Kado sekali. Ayo. Ayo. Kardi nyandi. Mati balik. Ayo weh. Aja kangen Amang. Ayo. Loh. Oh, tanggir. Ayo, Ton. Ton. Buta, Ton. Selamat, Ton. Buta, Ton. Ton. Kok sida kate adus iki, kotor ngene iki, butek iki. Ayo bareng kamu. Gak. Ya wis gak usah adus. Balik ae yo. Dena. Lapo nang kene? Kono tol mek. Malamku. Jane iki noti ngambe sapa be Tony iki nanti sih. Sampaikan rinduku yang pancarkan. Rinduku yang Oh, stres hari ini. Wo ngomong apa kon? Ngelama aku lek ketemu awakmu sial tok. Lek arek biadab kok ngono iku. Ngamak. Lah iku lak ngerti ambek Tony. Oh. Dia aku sik tak kaget sik. Kaget iki dok. Aduh. Sip. Ayo. Jangkrik. Lapotan. Loh. Lah. Bisa dikali kan iki lho. Ayo Tan. Ayo Tan, enggak Tan. Pacane Kardi iki pacane kok tae. Iso-isone ngageti tok. Kasih mali aku. Bare iki. Bintang, pacane lek Kardi iki lho. Iso-isone ngageti kok ngono iku. Entek to miku delok niku. Aduh sekali jan Bintang wisan. Awas diseneni ibumu kon Tom. Ya apa kok ana diseneni? Ya iku Kardi. Kardi yo. Calek Kardi, gak ero maneh apa jare Kardi wis. Ra aku sepurane aku gak ero aja dikandakno lho lek aku sing ngageti. Kan mana lah anak ibuku kan. Kalau terus kabeh. Wadem. Kamu wingi diamuki apa ora, Tom? Kak. Ambek ibumu? Kak. Los. Los. Sapa sing salah? Iku Kardi anake. Tosari. Iya pancene iku nglamak, Tom. Kayak koncoi anak. Ya gak usah dikoncoi ya. Dimenengno ae wis. Iya. Babah meneh lek arek rene iku menengi ae wis. Cek ngomong dhewe karepe dhewe kok gendeng ya. Ayo. Lah anak areke nyengetan malah. Iya marine delik. Gak usah delik nang kene, Tom. Omong-omongan dhewe awake dhewe iku bano, Cek. Anu. So asik. Iya. Weh, guys. Teko, Tom. Guys. Apa, guys? Kok ini kok so asik. Guys. So asik. Meneng di. Ayo kare. Kok kabeh sih arek-arek iku? Jane iki arek-arek iki apa sih dinyangi malah ngale. Aku ono salah ya. Tapi apa salahku? Masa sing gara-gara wingi ta? Karena wis tak balik ae aku arek-arek empuk-empuk ta. Balik Ton, balik Ton. Arek ngerti merasa arek kok iku Ton. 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 Oh, baba wis. Oh, pateri. Ham aku trauma lihat Ham. Ini aku masih sampai Mas Kardi gendeng ancen arek iku.
Loh, mangkakno padahal kok rada gak enak. Lah ya gendeng Kardi ku mbok Mari, jenengan. berarti mari mbok gawe tiba iki. Gak, aku sing ada ditobro mbek Kardi ku. Bu kesel kabeh aku wis. Aduh. Teko dolan ketemu arek gendeng. Kardi pancene kok taek. Tak anu aku wis, Bu.